Pak Yatin ya. Jan gemes tenan aku. Masa jenenge gemes? Tak sawang-sawangetke kowe kok sosok mangkel iki kan. Lah kok ndak malam gemes kok mangkel. Nah, iki ngapa Ros? Nggih, masa ya, Pak? Nggih. Genah tensine mumbul. Lot mangkel. Anggere ra liyane. La jebol krusa-krusu terbunyi asu wakasane mostak mati rangate ake aku dewe kang kebate Matur nuwun, Pak Yatin. pripun Mugi dadosno panglipur sawetawis wedal katur para tamu kagem Sampun, Iwak nggih. Putri.